Laras tak? Ngopi. Wingi laras bar Laras. sedina mau gegaweane piye? Alhamdulillah paling lancar. Ya sing penting iso kena ge nempur to, Cak. Wong ngupaya uripe ya mestine golek bondo ya. Ya golek bondo ya golek ketenangan ati barang to. Ora ming bondo to. Wis mlumpuk apa durung? Gurung. Kira-kira nek wis mlumpuk kowe arep gawe apa? Ya gawe umroh. Umroh. Ora rabi sik apa? Rabine nomor 1, umroh nomor 2. Arep karo sapa le umroh? Ya bertiga to. Andare ora rabi sik njuk umroh bareng ngono. Ayo keri rabine ndonga ning kono Hajar Aswad. Muga-muga makbul. Amin amin amin. Ndongane mawon nggih. Amin. Ya wis ngono. Nggih. Lanjut laras. Iya,